Rit, rit, tapi ra dibales. Atiku panas, klambiku nganti teles. HP tak cek bola-bali, nanging layar isih sepi. Centang loro wis kewaca, nanging balasan murah teko. Aku sok-sokan ora mikir, nanging drijiku tetep mampir. Buka chatmu sambil gremeng, atiku malah tambah paning. Kowe online aku gercep, tak tunggu kok rasane suwe. Statusmu aktif tekan wengi, aku nunggu notifikasi. Aku pura-pura kalem, nanging ati wis ora tentrem. Lek pancen repot ngomong terus terang, ojo gawe aku bimbang. Iki kopi wes entek, nanging aku durung iso merem. Notifikasimu ni setitik, tak kira kowe jebule promo diskon. Tak delok storymu